Lah lah. Eh. Hei, dah. Hei. Hai. Rumangsaku kok cengengesan. Dianggep dolanan apa piye? Iki pare dudu janganan. Iki nyambut gawe ora dolanan. Rumangsamu kok mbok sepelekne. Rumangsamu kok mbok sepelekne. Roti. Klemben. Saiki. Biyen. Tinggine munggah amben. Gematine ra kaya biyen. Tenonge dilumahne. Ngomonge digenahne. Jagung bakarane. Tanggung perkarane. Duren cangkokan. Leret rokokan. Apa wis dikeki karo Pak Sakat? Urung. Urung ngelehno. Aja kaya ngono, Mas. Aja kaya ngono, Mas. Rumangsamu kaya ganteng-ganteng dhewe. Kaya ganteng-ganteng dhewe. Mandak rupaku kaya tungkakmu. Balik. Tungkakmu kaya rupaku. Tungkamu kaya rupaku. Padha ae. Ora apa-apa pitik-pitik. Malah dia guyu. Malah kuwi. Sandale Mbak Ngidul. Bakale awake kumpul. Sandale Mbak Kulon. Bakale awake lakon. Pak Toa di sandalan. Foto ati jalan. Rumangsamu. Nek perlu jajan. Nek perlu jomo kowe ijen. Royok sadar. Uyon Mas. Ngono kok nantang. Modelmu kaya tenanan kowe. Uyon kok ikut kira ra tenanan. Berarti tenanan Mas, berarti tenanan. Kan. Wong kok iso aja ngacem-ngacem kowe rumang sama tak suwawak. Mata. Punya anggo ndas. Lah salahmu ndasmu ya nek kono mandura. Mundur. Kene. Wilujeng dalu Mas Agung. Wilujeng dalu Cak Yuda. Wah, alhamdulillah wa syukurillah dalu punika saged kepanggih wonten ing Bulak Begal. Bulak Begal. Luar biasa. Nggih. Ngombe jamu, beras kencur, sedaya tamu panjang umur. Amin. Ngombe jamu rasane legi, sedaya tamu banyak rejeki. Amin. Mangan coklat, ngombene es teh. Artinya Pak Sakat duweke akeh. amin. Goreng tempe setengah mateng. Artinya Cak Mantene muga-muga ndang meteng. amin. Wah, pajan luar biasa. Luar biasa estu. Gadah gamel niku mboten kados Pak Sakat. Estu leres Kak. Pak Sakat iki piyayine hebat. Hebat. Dasare wonge gagah, Gagah. dhuwur, Nggih. kulitane jenengan pirsa. Pripun? Oh, ireng. Kowe ngenyek iki. Ngapa lah ya nyatane. Wong ireng iki mergo ora kesorotan lampu. Tapi nek kesorot lampu, Yo malah kileng-kileng. olehmu nyepelekne iki lho. Pak Sakat hebat Mas Agung. Nggih leres. Piyayine sembodo ing Sembodo, karya, nggih. dasar netepi darmaning sepuh. Leres. Ora wedi anggone ngetokke ragat, Ah, segala macem tontonan Nggih. ditanggap. leres. Dek wau siang campur sari Darto Laras. Leres. Bengi niki wonten panjenengan Nggih. wayang kulit PGP Budaya bersama dengan Satrio Asis. Hebat luar biasa. Nggih, wah hebat. Turta dasare ngrawuhake Cak Yuda Bagya dan Mas Domol. Nah, mriku Niki senes Mas Domol. lah sinten? Niki Mas Trondol. Iya. Iki ngono jenenge Mas Sepedol. Iki jenenge Mas Mondol. Oh iya bener. Wah. Luar biasa. Turta masyarakat Bulak pripun Cak Yuda? Masyarakat Bulak luar biasa Mas. Nggih. Enten pagelaran wayang kulit nyatane sedaya para tamu tasih jencem, tasih katrem Nggih. mirsani pagelaran wayang kulit. Leres. Wong dasare Pak Sakat menika kula nggih nyekseni piyambak. Nggih, Piyayi Blakter. leres. Kenalane ya akeh. Akeh. Mulane mboten nama mokal kula dadi seksine Mas. Jenengan ngertos? Alah omahe sing ngarep niki lho sampean pirsani. Pripun? Alah kerdus, gula, teh, mie, tumpuk-tumpuk. Saking bliyonya niku bermasyarakat. Kancane akeh niku nembe omahe sing ngarep. Nggih. Durung pawone. Pawone pripun Cak Yuda? Pawone gobis, wortel, lombok, tomat, tumpuk-tumpuk. Niku pawone. Pawone. Dereng jedinge. Jedinge pripun? Alah gombal kumbahan iki lho sok. Tumpuk-tumpuk sak. Urung kober. Kober apa ya saking malese kuwi kok